Halo bayang. Oh iya. Bapak Ibu dan perkataan kita sekalian. Sekalipun
Minangkau kata Mbah Miki ingkang kawula sepuhaken, semoga upacara mendetoyo suci menten kita awiti kanthi puja bakti sesarengan. Mugi awet tujuan menika sedaya tansah naringan katentreman kasuwarasan salajengipun. So intinipun mendetoyo suci menika mugi nderek mamateri bumi supados sumber kaya yang iki mangke di tinggi para warga yang sak kulawan pun tansah nyekapi lan semangke dipun ginaaken kangge persembahan wonten ada langsung. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami duriyam pibuddhang saranang gacchami duriyam pidhammang saranang gacchami duriyam pisanghang saranang gacchami. Thank you.
ada. Corona paling. Jadi yang kunci mangan telon. Orang sehat. Aku masyarakat sak ketangan pun tansah nyekapi dan ingkang semangke toyo badhe pun ngenaken kangge persembahan wonten wihara kalajengaken kangge pelimpahan jasa dhateng para leluhur matang para kadang sedama semoga kemasan kata parita kita awiti dan semoga kita was sesama. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Buddhang saraṇang gacchami. Dhammang saraṇang gacchami. Sanghang saraṇang gacchami. Thank you.
Gracias.
Islami. Sampun numpuk konten salah putih papan yang telah sediakan menjadi meniko sumber toyo saking sumber serumbung.
Lajeng katungko toyo saking sumber jambu soho rempelas siluman. Tumuli kasusul saking toyo sumber pete kalian sumber kalong soho sumber gendo. Tawar gumat budha wonten ing Giri Surya. Kinarya dumugi wanci detik-detik wae saking badhe dateng. Sumber toya ingkang sampun pepanggihan kinarya ing semangke. Mahanani kita warga umat budha wonten ing Giri Surya. Tansah ayem tentrem jumbuh menapa ingkang tansah ngayuh. Raharjo menepi kang sinedya lestari ingkang kaesti ingkang panangka sedaya warga umat Buddha kenipun netepi dharmaning gesang tansah sanggit sinanggit mat sinaman dan dateng sedaya warga ingkang gesang wonten ing jagat raya jagat pada pramilanipun toya suci ingkang kangkah kinarya berkah waisa sepisan malih tansah mahanani rahayu sagung dumadi.